Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda bi ghairi hisab. Wa asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa bi ziyadatil kamal. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mukarramin. Amma ba'da. Qala Allah ta'ala azim min qa'il wa ashabul qabilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa aqimis sholata tarafan nahari nadzuru minal laili. Innal hasanati yudhinas sayyiati dzalika dzikran lil zakirin. Wasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Al-ayat wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadhana syahrul ummati. Al-hadis al-kamakul. Dumateng panjenenganipun al-mukarram sahibil karamah wa sahibil fadilah. Panjenenganipun Simbah Kyai Haji Agus Khalwani Nawawi, pengasuh pondok pesantren An-Nawawi Benjang, ingkang sangat kita mulyakaken, kita tresnani, kita takdimi, kita tenggo-tenggo berkah pangandikanipun, berkah karya lama mulyakipun dumateng Bapak Kyai Aliul Munif, pengasuh pondok pesantren Wahidul Irfan Soropaten, ingkang sangat kita mulyakaken lan kita takdimi, kita tresnani, kita tenggo-tenggo menggah sabda pangandikanipun hayah makolyahipun. Dumateng para kiai sanes langkung dhateng Nak Kiai Misbahul Ulum, Nak Kiai Abdul Hakim, Nak Kiai Bundoli, Nak Kiai Mulyono, sedaya kemawon para awliya, para ulama ingkang kita mulyakaken lan kita tresnani. Dumateng para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kakung sumawana putri ingkang tansah demen remen dhateng salah tunggalipun peristiwa ingkang agung sak jagat boten wonten ingkang mandingi, inggih menika peristiwa Isra wal Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat lan salamun Allah mugi kaujuk kaatur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun kagungan syafaat. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya menika dipun paringi syafaatipun Kanjeng Nabi mulai dinten menika ngantos dumugi bedang wonten ing lebet alam kubur. Allahumma amin. Hadirin sedaya ingkang tansah dinurmatan, alhamdulillahirabbil alamin. Sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya saha ngunjukaken rasa syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang Gusti Allah boten wonten pot-potipun, boten wonten kandel-kandelipun, anggenipun paring kawelasan dhateng kula lan panjenengan sedaya, anggenipun paring maunah, anggenipun paring ridho mugi-mugi dhateng kula lan panjenengan sedaya langkung kesehatanipun jasmani saha rohani atas kenikmatanipun peparingipun saking Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Dinten menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng somo nglahiraken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ing dina ana ing masyarakat dana jedak dianakake peringatan ingkang agung inggih menika peristiwa Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kemawon nggih Mbah-mbah
sedaya kula lan panjenengan sedaya menika kalebetno dhateng salah setunggalipun umat ingkang demen mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahabani kana ma'il jannah wong sing padha demen marang ingsun besok ana ing swarga bareng-bareng karo ingsun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ingkang kita mulyakaken, wonten ing mriki sekedhik kala badhe matur namung kula ngaturaken setunggalipun ayat. Ayat menapa ingkang kita aturaken dhateng panjenengan sedaya pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampun cetha jelas, cetha wela-wela terang dumateng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Niki nek cara santri niku sing maknane nyata. Innani teman sedaya ingsun. Ana utawi ingsun iku Allahu Gusti Allah. Ingsun iki Allah, niki ngedikan Allah. La ilaha illa ana. Ora ana pangeran kang disembah iku maujud ana ing alam donya iki ana kejaba ingsun Allah. Kalane nyembah kabeh fa'budni padha ngibadah sira kabeh marang ingsun. Wa aqimis sholata li dzikri lan padha nglakoni salat li dzikri krana eling marang Dadi nek sing dene salat niku pun dipunlebetaken eling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Oleh-olehipun Kanjeng Rasul Muhammad pun tanggung maaf malaikat mawon boten wajib pindah dhateng kata menawi pindah niku kobong malaikat. Kobong malaikat lajeng namung Allah kaliyan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika salat sing paune 50 rakaat dadi 5 zuhur gitu. Asar, maghrib, isya, subuh nek bisa di sholat jamaah, tidak ning masjid, tidak ning mushola. Jamaahipun sholat padha direngengake, padha biarake masalah sing aripun agamipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Masya Allah. Ayat kadang wau kula aturaken wasbir fa inna wa la yudhi'u ajral muhsinin. Sing mantep mawon sampeyan. Wasbir padha sabar sira. Wasbir sabar sira fa inna wa mangka temen sedune Allah. Ora le maknani iku la yudhi'u terkipe dadi kobar. Iku la yudhi'u ora niat-niatake ora nyepelekake ajral muhsinin. Ing ganjarane wong sing padha tumindak kebagusan kabeh. Contone napa panjenengan rawuh sing mriki niki klebu pengamalan-pengamalan ingkang sae. Niki digatekake kalih Gusti Allah sampeyan Gusti Allah pun janji. Wasbir kon padha sabar. Nalika sampeyan kena musibah ya kon padha sabar. Wis tobat iku ya padha nglakoni salat sing mboten minangka dadi menika olehipun peristiwa Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab salat pun termasuk ukasakane agama. Sing sapa wong nglakoni salat bener-bener ngedegake upahane pusakane agama Islam. Lan sing sapa wong tinggal salat bener-bener wong mau ngukuhake agamane Gusti Allah. Kok ngukuhake to niku gedhe banget dosa. Tinggal sak wektu mawon dosa niku dosa gedhe. Kados napa peristiwanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika tindak Israilipun semerep yang kathah ingkang sawanata Israilipun ngantos kedarahipun kuatah sanget. Lajeng Kanjeng Nabi takut datang malaikat Jibril, ya Jibril menika menapa tandhanipun. Malaikat Jibril matur dhateng Kanjeng Nabi, oh menika umat panjenengan ingkang sok nilaraken salat gangsal
Ya, ora berarti wong salat niku sing dilakoni sunat-sunat kok pirang-pirang ya dilakoni minangka kanggo upahipun ibadahipun salat-salatan panjenengan sedayanipun. Hadirin ingkang kita muliakan, panjenenganipun sifatnya Yati Khalwani alhamdulillah sampun rawuh. Menika tandha Mbah Kyai Khalwani niku tresna dhateng masyarakat Desak. Tresnane niku sing padha mangkut. Nek ora manut bisa dikandhani. Nggih, alhamdulillah bisa rawuh. Anggenipun matur dhateng penyanipun ingkang sampun dan sampun sedaten awasipun. Mugi-mugi rawuhipun dipatyakan paring berkah istiqomah. Anggenipun panjang ibadah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula kinten mematur badhe panjang ibadah kita sami semangat. Doyo repatanipun saking kula duka ayah makoliyahipun ingkang kita sengaja nyuwun pangapunten ingkang ada dene wonten leresipun hakul yakin hadza fadli rabbi menika saking keutamanipun kekuasaanipun peparingipun saking Allah Subhanahu wa taala dene wong kathah sanget keturulanipun kelutanipun hakul yakin saking awak kula pribadi ingkang duduk ingkang apes mboten ngertos napa-napa gedhange namung sedaya waket nindakaken merga pikantuk ridhanipun mangga pikantuk mawanipun Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun pematur kita aturaken ta'azza fala syai'un alal ardi baqiyah wala wazarun aqulu baqiyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.